mumurup sik ya nduk, heeh. Dikendhoni dhisik suasanane, ha iya. Ya nggo mukadimah, heeh. Nggo opening utawa pembukaan ana ing season limbukan, iya. Aku njaluk Sinden Astabrata, heeh. Dik Sinta Mbak Sri Wahyuni kalawan Mbak Ingkar jumeneng bareng. Oh ngono ah, ya. Lagune Ninggal Katresnan. Wah iya. Nggo mukadimah, mukadimah ning limbukan karaben ngregengake swasana kang mapan ana ing Beji pada malam hari ini. Oh ngono ah. Ayo Sinden 3 jumeneng berdiri bersama Ninggal Katresnan. Ya yuk.
wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du sujud syukur ya nok, leren dhisik nganggo leren sakwetara. Oh ngono ya Mak. Iya. Prakara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa to wigatine awake dhewe. Sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Ora lali nduk piye. Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa ngono, sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti, awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya Mak. Wah iya. Iya ya Mak. Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujub kabule apa? Ngene ya Nok, piye? Ya kuwi ujube ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, Sing didhauhke sapa? Iki sing didhauhke, sing kakung ya kuwi Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, Putrane, putra saka Bapak Suwandi kang sarta Ibu Dari. Oh ngono, Sing estri, sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, Ya kuwi putrine Bapak Sukemi, Kelawan Ibu Tarni. Oh ngono, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya Mak. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gong, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kedewan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun, awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono, akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah, kanggo nyambung tali paseduluran, ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Iya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Ayo. Wah luar biasa. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no, nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut zaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono, sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek, lungguhe jejer penggender. Oh ngono, ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya. Perkembangan jaman-jaman saya maju, oleh pencetus Ki Narto Sabda, sinden dideleh ana ing
jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, Aku ya arep gawe inovasi. Ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang. Arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Heeh, ning dhuwur kono ungkang-ungkang, nek pas mangan dikerek. Lah iya. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya, Kowe aja nut jaman kelakon iki sing becik wae, sing apik wae. Iya, luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh ya, sih Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono. Wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga, kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono. Dicatet. Oh ya, Kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo. Kowe aja ninggal ibadahe. Oh, ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh, ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono, bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ning juranging maksiat. Oh ngono. Iya, kaping 3 wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Oh ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Nek upama awake kesel, ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh, ngono. Iya. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, ler entoke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene.
Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri, Adi Pratama Kang Sarto, Mbak Sevi Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni, Kang mapan ning Beji uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Iya, Dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah. Setengah papat sore. Ayo. Tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudeng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Terus matamu wicek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urano wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC. Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa duweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan iki akeh lho, Nduk. Oh ngono. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin amin ya rabbal alamin.
Aduh.